Sing kitabmu Barata kawedhar kanthi lampah pandongeng iki ngabehi Edi Pranoto Budiman Rasi Adilah kameramen Dani Rahmawati editor Hermana Siap suwi dastaken kowe pemeriksaan kaput kamaning katong itu perkara budaya anggo ngenani jasing jase narendra ambeku keduluk Srimatya Pati ing wirata rajane Patih Nirbita kula wonten dawuh sinuwun nimbali apathipun Patih Nirbita saya suwe kahananing praja Wirata rasaya tentrem dahuru tansah nempuk akeh para wong-wong cilik kang padha keserakat amarga dirampok dibegal kecu mbebahak ndarak rayah gunaning wong cilik iki janjane wahanan apa Patih Nirbita sinuwun jimat semban menawi kula aosaken dawuh ingkang mados salebeting Praja Wirata menika kados sampun dipun tata kados sampun dipun damel lah dalah maning kerep peteking jagat panusmaning jajanat sapa kang tegel gawe dawuh gawe susahing wong cilik gawe keserakating para kawula agung negara Wirata Patih Nirbita menawi kula raosaken salah satunggaling narapraja ingkang boten kepengin menawi rata menika tentrem kapara kepengin ndungkeng kawibawan paduka lah dalah malah ningkat leteking jagat gelah-gelahing bumi lah dalah karpe dhewe Nirbita mara gage kowe golek acara kepiye carane mulih tentreming negara Wirata mesake para kawula dasih mesake Nirbita para Brahma torah begal ketu iku mau golek ana sapa dalange sapa sing kongkon Nirbita yen nganti ketekel aja lakon ora mawas anak kadang pawong mitra yen perlu bakal tak gantung ing alun-alun Raja Wirata pantaka walungan jiwangkara wus
moring pundi paranyo kebubang kagok sunyo mandek mandek pawongan bondo apa nyawa pawongan kowe sapa iya iki sampean jenengku Kangko Kangko iya sing mburine kuwi aku Domo Branti wis tumeka ing pinggiraning negara Wirata bondo apa nyawa sing mbok karepe bondo apa nyawa kuwi mau piye yen kowe abot bandamu madwa lakon tak kethok bulumu tak bleh nang tengah dalan angin yen kowe abot nyawamu bandamu lungke kabeh marang kegeduking wong Wirata Gobang jenengku Gobang aku iki mau brahmana ora duwe apa aku ya ora duwe apa-apa Gobang pancen adoh tekan kene kamu arep boro golek gawean kanggo pangan anak bojoku ya Gobang ayo ayo ora usah kakean ucap ulungke ya wong bagus sadurunge ana teteh lereh-lereh ana kene yen aku kuwi oh kelakon tak tebas bulumu mati dening aku merampok kawan-kawan Padha ngerti sapa Gobang. Iki diaduk tak pisang wong sak Wirata. Ayo. Wani-wani mapake si Gobang, ayo maju le. Maju. Mungkin tak nyawa. Berat. Lo. Elek. Lo. Hah? Belum. Lo. Waduh. Aduh. Karpe ini. Wah. Antep tanganmu kowe. Lagi iki aku entuk kurban wani karep. Angket. Hati-hati tak. Ayo, iki si golok kancane si Gobang. Ayo maju kene. Maju kene, ora-orane aku wedi karo kowe. Oh. Aku ya ora wedi karo lho. Ayo. Ini kok jembung enting. Ayo. Loh, mati. Ayo kowe. Ayo.
Wah, wah, golok yo kalah keparat. Waduh, yo, waduh, wah. Waduh, mati. Aduh, aku kapok, bos. Waduh yo, waduh yo. Tan yo bolotan yo ulung dereng tata Brawa kambah kungke suka pite mirut karut kapilayu Gus dandanen si gobang iki ayo aduh rene aduh sakit alon-alon ae alon-alon opo aduh alen ya tertambat aduh mati tenanan Gus kowe kuwi sapa inggih Gusti kula menika namipun Kangko kowe Kangko iki sekawan menika adik-adik kula ingkang nyepeng menika naminipun pun Balawa Gusti wingkingipun menika wonten Berhanala Tantripala Brahma Branti lan ingkang ragil pawesti menika pun salintir ngene tak kandhani iki sing jenenge Gobang iki mau preman kambuhan ning negara Wirata iki pancen tak goleki sing jenenge Menus Gobang. Waduh, sakit Gusti. Waduh. Sakit Gusti. Ayo sakit wae wong kampleng iki kok ora sakit. Kowe sing gawe dahuru ing Praja. Aku percaya kowe sak kancamu iki mung wong-wong remeh, wong-wong cilik. Saiki ngaku wae, janjane kowe iki sing kongkon sapa? Ayo. Ngaku wae. Waduh. Aduh, sakit Gusti. Aku apa sing kongkon? Sing kongkon kowe sapa? Mesti ana dalange, Gobang. Mokal yen kuwi saka karepmu dhewe iki mokal. Nggih. Kula badhe ngaken Gusti. Bilih ingkang kengken kula menika yektosipun sapa? Yektosipun Gusti Raden Nabtawaning Ratri Sasadara wis mandher kawuryan tanku jiwa memanise menggep sinateng kalu Siniwaka Sang Jokro dasih aglaring cakra winu ratna langut anakku nduk anakku
Limbuk. Nggih. Wonten dawuh yung timbali. Putra dinandika kula pun Limbuk. Aku mangsa seneng banget kok, Nduk. Remen niku babakan apa yung? Umpama kasarane dirembuk wong saiki iki awake dhewe iki sukses tak kandhani. Sukses bab perkara napa yo? Ayo ing atase aku lan kowe wong cilik, Nduk. Dipasrahi dening Gustimu Kanjeng Ratu Sudaksina. Ngopeni gula mentah Gustimu Ratu Alit Dewi Utari. Saiki wis gedhe. Wis akhir dimangsa ya yo. Akhir diwasa kok akhir dimangsa. Wah, larenipun lentir kuning siname rompyo-rompyo. Premane ngembang bakung dasar putrane ratu karengga busana aduh ayune Gustine awake dhewe Ndara Utari niku. Lho la iya. Nah. Dening wanita iku mau tandrane rak ana 3. Tandra niku napa to? Ya yo katuranggane utawa feng shui-ne wanita iku mau ana 3. Siji diarani kunci kencana, angka 2 beras utah, angka 3 durga ngerik, kuwi cah wedok. Lah kuwi karepe pripun yo? Kunci kencana kuwi bocah wadon pawakan lentir kuning, rambuté ngembang bakung. Ngembang bakung niku pripun to? Rambuté iku mau semu-semu ikal bintik ning ora bintik banget kuwi ngembang bakung. Kuwi candrane kunci kencana, kunci wis ngarani kencana emas. Cah wadon kaya ngono iki besok bejo sing duwe yen dipek salah sawijining kakung bojone sok mben bakal gampang kederajatan. Yen dadi pegawe mundhak pangkate, yen belanjane wis akeh mundhak meneh, sok mben bakal dadi wong pangkat, bakal dadi wong luhur. Kuwi mau kunci kencana. Lah sing beras utah kuwi mau, beras utah iku mau bocah wedok pawakan gedhe dhuwur. Sak ranggoning badan mau gedhe kabeh, pawakane dhuwur. Kuwi jenenge beras tumpah utawa beras utah. Besok yang dipek kakung, biasane oleh omah-omah kederajatan sugih. Lah sing angka 3 iku mau, kuwi mau jenenge durga ngerik. Lagi durga ngerik iki sing kaya ngopo bocahe? Durga ngerik mau bocahe lemu gembrot. Untune arang-arang, rambute abang. Iku peng suwine piye? Bocah kaya ngono kuwi biasane wani karo wong lanang, neranyam karo bojo. Mau peng suwine cah wedok cacah 3 yen aku candrane apa yo? Apa kunci kencana, apa beras tumpah, apa durga ngerik. Yen kowe kuwi ora durga ngerik ning durga ngorok. Kowe iki cah wedok sakmono gedene senengane mung turu wae ngono kok. Nek tangi bedhug lagi ngilir kuwi durga ngorok kowe kuwi. Pun kaput kamaning katong Ditya perkara tengku Jaya Anggung enak ityasing kasih Narendra ambeku Gasuluk kang Matopati Ing rata pradanipun Yan kaya ya maring
Yanto Yogya maring Rayinto Kintoko Kinto Rupa Yang suksmono adinuwih mayungono panjaning ingsun. Nirbita. Kawula nuwun wonten ngendika ingkang adhawuh sinuwun. Kala ngenteni timbuling siletem sineming kang palwa gabus anggonku ngenteni sowanmu tak weni wektu 3 sasi. Jebul lagi ndedul ketok irungmu kepiye? Kepiye anggonmu gawe katentremaning praja Wirata Nirbita? Nuwun. Waleh-waleh menapa? Kula sampun budidaya damel tentreming praja jebul Brahmatorah kala wau dipun pandhegani dening kawula paduka ingkang nama Gobang. Wae lakar. Si menus Gobang kuwi kang gawe gegering negara Wirata niki. Gobang golok sak kanta kantanipun menika ingkang remen bebahak ngrampok begal ketu mateng tiyang alit. Nanging sinuwun satunggaling dinten ngrampok kalian para priyaga ingkang wonten wingking kula menika naminipun Kangka Balawa saadi-adinipun wonten sakidring negari Wirata. Gobang menika ketanggal kepingin umuk malah kenging gepuk saged dipun tlikung dening pun Balawa menika. Saleng kula teter sinten ingkang kengkenan. Dereng ngantos pangsulan kedadak wonten panas platu. Mepret kenging gorokanipun pun Gobang menika pejah saknalika. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit-empit dosa ngertnaning bawana yogi tukang palang ati yogi tukang kudu kering welan yen ngono ya tetep ngrampung perkara iki Nirbita ning wis ora dadi ngopo niki coba aku tak kepengin tepung karo Brahmana kang katepen rawuh iki. Brahmana, kowe kuwi sapa? Nuwun inggih, sinuwun. Nami kula pun Dwija Kangka, sinuwun. Dwija Kangka, nuwun inggih. Menika kula sowan sakutrah kaliyan rayi-rayi kula. Di dhuwure sapa kae? Ya Balawa. Sing bagus kuwi sapa? Nuwun inggih sinuwun. Nami kula pun Brahanala sinuwun. Weh, jabang bayi. Lah kok kaya wong wedok ngono? Nuwun inggih. Panten wiwit kelari nggih sampun kados mekaten Gusti. Rane ana pira? Randahmu iku Kangka. Nuwun inggih. Rayi kula menika wonten gangsal. Menika ingkang ageng inggil menika namapun Balawa, menika Brahanala, lajeng Tantripala Brama Branti lan wonten ingkang wanita naminipun Sairandri utawi Salindri. Ingsun nilakake gunging panuwun kang tanpa upama. Kowe wis gawe padhang negara Wirata. Yunajan urung bisa kecekel sapa kang dadi dalange nguntran-untran Kangka. Kowe njaluk ganjaran apa? Njaluk duit apa donya brana apa tak gaweke omah? Apa njaluk titian? Mboten. Kula namung nyuwun parilah sageta kula ngenger ing praja paduka. Oh ngono. Kepinteranmu mau apa wae kok kowe njaluk pangengeran.
puniki. Kula menika namung amemuja kula rumiyin dados abdi cinaketipun Prabu Puntadewa rikala dereng kabucal salebeting wana kamyaka. Sing gedhe dhuwur ireng kae pinter apa kae? Pinter adu gelut, aku sok didu gelut karo Gustiku Prabu Puntadewa. Anakku ya pinter masak. Menawi kula remen karawitan olah beksa sinuwun. Ingkang wonten wingking adikula Tantri Palabama Branti menika pinter dados gameling kuda lan olah tetanen. Yo. Kanggo kowe sadadimu tak tampa, anggonmu ngenger ing Pradawirata dadi abdine Prabu Bagindo Majapati. Gantaring wayang digital. Ing abdi sakonco nyuwun pamit mugi pangganing minggu ngajeng. Nuwun.